madu, Randy. Yo, anteng-antengan. Gene hokian kulon koyoke. Piye meneh duduke? Ngomong perasaan kok nyarpen amen dak teko to. La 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 la. Iya. Etan Wiro. Apa tuan? Etan. Telu. Aja si Ito. Iki engko seri koyo e. Mana? Endi ra tekone? Oh. Bisaan kasih go. Ya. Tapi kok lek wayah, lek ikan kok pedane sok angkas to. Mbene rene lho, Mbak ya. Ya iya to. Ya sing hoki kene lho, Mbak ya. Ampun. Yuk.
Mbah lekas panas iki paling. Iya paling. Tapi dan gue masuk mek 15 loh. Tapi ya meningkat lah. Paling untuk MS final sawe. Yo. Tapi paling bangga lah ya. Sing mung sing wedok kaya bangga ta. Yuk. Mek jajal mumbul tak kayak gini. Mek jajal mumbul. Ngeraku tak mumbul. Si tonggas. Elah, ndak teko. Payahat. Kim.